Salahnya juga ndak. Itu yang diajarkan Rasulullah SAW. Sehingga enak. Tapi kalau kita melihat orang lain selalu salahnya, itu pecundang. Allah saja tidak seperti itu kan. Amal baik ya ada khairan, amal buruk ya ada syarron. Semuanya dilihat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saya itu punya teman Gus, agak beling, agak seenaknya. Dulu miskin. Wah, itu seenaknya betul. Kayak kenal Tuhan. Tak tanya, kenapa kamu seenaknya? Satu bulan tuh labanya bisa 200 juta sampai 500, sampai 1 miliar. Saya itu, Gus, setelah duha itu perkembangannya bagus. Duha, sholat duha itu. Saya pernah miskin kan, kata apa? إن كان رزقي في السماء apa? وإن كان قليلا ya kalau في السماء فأنزله, terus وإن كان قليلا فكثره. Kalau sedikit, perbanyak. Ini trennya sudah benar semua. Nah, وإن كان apa ya حراما فطهره. Kalau haram yang kau sucikan. Makanya saya seenaknya kalau قليلا sudah فكثره, paling trennya yang nggak benar juga فطهره kata. Dia yakin kalau yang nggak benar-benar sudah disucikan Allah, karena yang lain-lain sudah dari miskin sudah kaya, قليلا sudah فكثره. Paling yang حراما juga sudah فطهره gitu. Tak tanya. Lah, kamu kok tahu? Polanya sudah ada, Gus, karena sang Wah, kamu sembrono sama Tuhan kok begitu kan? Tapi apapun itu seneng saya. Seneng saya sering salat ya, makanya saya mohon yang sekarang miskin, sedang miskin itu ya tidak usah nyesal banget banget. Kalau ingin kaya monggo lah, namanya orang juga ingin. Tapi Anda harus bangga. Sosial antar kalian adalah urusan nyawa dan itu pahalanya luar biasa. Supaya kita, nah yang kaya-kaya juga boleh GR lah, karena pembayar pajak. Dan itu bisa menyelamatkan apa? Indonesia Raya. Begitu seterusnya. Itu yang diajarkan Nabi, أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد. Kamu semua harus tawaduk sehingga antar kalian tidak saling apa? Tidak saling tidak sopan, tidak saling liar, tidak saling mendolimi. Termasuk tadi sikap gak jelas tadi. Orang dolim yang sekarang dolim bisa saja tobat. Yang sekarang soleh bisa saja nanti. Semuanya tuh mungkin. Kita diajari يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. Jadi keliru kalau kita dalam banyak hal harus tegas, gak mesti. الحلال بين والحرام بين. Tapi ada وبينهما أمور مشتبهات. Ada yang wilayahnya itu abu-abu. Misalnya ada perempuan cantik misalnya, contoh paling gampang. Kalau kamu ajari secara serius, kamu bisa aja tergoda jadi fitnah. Tapi kalau orang soleh gak berani ngajarin, kemudian digunakan orang fasik, malah menjadi orang nakal, kita juga tanggung jawab. Kamu mau tegas gimana? Wilayahnya sama-sama mungkin. Wilayahnya sama-sama mungkin. Yang dekat pejabat mungkin terkontaminasi KKN. Tapi kalau pejabat gak dekati orang soleh, punya perilaku yang gak soleh, yang repot juga Indonesia kan. Nah, hal-hal seperti itu kita tidak perlu ngambil sikap. Maksudnya nggak usah ngambil sikap, ya kita buktikan kalau milih satu madzhab, ya kita buktikan semuanya lebih baik, semuanya lebih bermanfaat, semuanya lebih berperadaban. Karena nggak bisa dihindari وبينهما. Termasuk nyuwun sewu, saya mohon maaf sama mulai Pak Harso, Pak Lutfi sampai Pak Fathul Wahid. Saya ini termasuk kiai yang nggak suka dekat sama orang-orang top. Bukan karena hasud. Memang konstitusi kiai harus gitu lah, تمدن عينيك. Kenal orang lebih tinggi itu kan resiko. Misalnya saya kiai desa, mungkin punya Carry tua sudah seneng, punya kijang tua sudah seneng. Gara-gara kenal Pak Wahid naik Camry, waduh, kok saya kalah itu. Kenal orang itu kan resiko. Mungkin dosen-dosen sini kalau kenal saya di Rembang juga resiko. Di sini gak ada cium tangan, biasa dosen, wah, gak enak jadi dosen. Jadi memang harus dibatasin. Sekiranya mungkin orang itu karena لا تمدن عينيك إلى, kamu jangan sering melihat orang lain yang mungkin secara lahir dapat nikmat yang lebih tinggi timbang Anda. Kalau kamu nggak bisa ngelola hati Anda bisa hasut, Anda bisa dengki. Paling tidak Anda bisa ada syukur. Loh, saya itu sering didolani pejabat. Juga sering melihat pejabat di TV-TV. Naik mobil aja ada yang naikkan. Bahkan kalau wudhu itu anduk aja ada yang bawa. Itu kalau yang nggak kuat, weh naik jadi pejabat. Ya makanya terus konstitusi kiai itu mengatur, sudahlah, mata kamu itu kamu batasin. Jangan melihat sesuatu yang potensi ya, potensi menjadikan Anda tidak nopo syukur. Jadi saya mohon, ini memang konstitusi saya sebagai kiai. Jadi saya, tapi di hati saya tetap akrab. Saya doakan semua untuk UI, untuk semua orang Indonesia kita doakan. Kita ingin semuanya tambah baik, tambah. Tadi katanya mau naik kelas ya. Kalau naik kelas dari rumah saya niatkan mari mengkaji diroyah. Diroyah itu melogikakan riwayat. Jadi misalnya kita sering dengar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sering ngendikan, kalian masuk surga itu bukan hanya berdasar amal, tapi berdasar anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Oke, kita sepakat amal kita, perilaku kita, ibadah kita, andaikan dikompensasi dengan nikmat yang Allah berikan, tentu tidak seimbang. Untuk bayar itu saja sudah lunas. Jadi Anda semua tidak berhak masuk apa? Surga. Sehingga di beberapa riwayat dijelaskan ada orang yang 500 tahun ibadah, nggak pernah maksiat. Ditanya sama Allah, "Kamu masuk surga karena apa?" "Karena ibadah saya, ya Allah." "Ya sudah, surga kamu 500 tahun saja, karena ibadah kamu 500 tahun." Ini cerita umur-umur orang dulu. "Ya Allah, katanya surga Engkau ini selamanya." "Ya, kalau yang selamanya itu rahmatku, kalau amal kamu terbatas, ya surganya sesuai amal kamu ya terbatas." "Ya sudah, ya Allah, berarti masuk saya surga saya ini karena fadl Engkau, karena anugerah Engkau." Itu namanya apa? Diroyah. Diroyah itu satu kajian analisis di mana kita percaya riwayat, tapi kemudian punya logika, punya diroyah. Ini penting supaya tauhid ya, tauhid kita ini kuat. Jadi dulu ada orang yang sangat cerdas, namanya Jubair bin Mut'im. Dia saking cerdasnya, juga kaya, juga tokoh, dikirim sebagai delegasi pembebasan Asro Badrin, tawanan Badar. Kemudian pas datang ke Masjid Nabawi, Nabi delalah pas baca والطور وكتاب مسطور. Sampai pada titik Nabi baca أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Apakah penciptaan yang sedemikian canggih itu dimulai tanpa perwujudan, tanpa sesuatu yang real, yang maujud? Orang itu langsung bersimpuh, matur, "Ya Rasulullah, saya Islam." كاد قلبي يطير, hampir hati saya, otak saya, pikiran saya itu terbang. Karena logika yang dibangun ateisme misalnya, kalau alam raya ini dimulai dari nihilisme, berarti logikanya apa? العدم يخلق موجودا. Alam raya ini kan maujud. Maujud itu ada. Kalau yang lebih dulu itu ketiadaan, berarti ketiadaan menjadi sebab kewujudan. Kalau dalam bahasa Arab itu العدم يخلق موجودا. Sesuatu yang harusnya nggak jadi faktor karena ketiadaan, menjadi faktor sesuatu yang nyata. Itu kan nggak masuk akal. Ya, kalau alam raya ini ada العدم sing يسبق موجودا, berarti alam raya ini العدم يخلق موجودا, sesuatu yang tidak ada menciptakan yang ada. Dengan logika itu terus kita ngaji, diajari sama guru-guru kita, sifat dasar Allah itu maujud. فالله موجود قديم. Terus masuk. Yang harus distatuskan pertama dari Allah itu apa? Maujud, wujud. Karena dengan wujud ini layak menjadi penyebab adanya alam raya ini. Sehingga ketika kita menolak faham nihilisme atau ateisme, faham tanpa Tuhan, tanpa pencipta awal, kita punya diroyah. Bahwa tidak mungkin ketiadaan ini menjadi sebab perwujudan alam raya ini. Yaitu أم خلقوا من غير شيء. Masa alam raya ini diciptakan tanpa sebab yang nyata, yaitu واجب الوجود. Siapa itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga menyangkut solawat. Orang boleh beda pendapat tentang redaksi solawat. Ada yang صل على محمد، على سيدنا محمد، نبينا محمد. Monggo lah, masalah redaksi saja. Tapi setelah dianalisis, Nabi itu, Pak Rektor, jadi Nabi setelah Nabi Isa saking dihormatinya sampai dituhankan. Juga jadi Nabi yang ada cerita masih hangat, orang Yahudi itu bunuh Nabi. Jadi yang satu mendudukkan Nabi sedemikian tinggi sampai kayak Tuhan, yang satu menjatuhkan Nabi sedemikian rendah sampai dibunuh. Kayak apa susahnya jadi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Kemudian dengan gampang هذا الدين, agama ini bikin syariat yang bernama solawat. Ya, redaksinya monggo lah sesuai tradisi masing-masing. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، على نبينا محمد, monggo lah. Tapi yang jelas redaksi ini kalau didiroyah, dikaji. اللهم itu Tuhan, Tuhan itu pemberi. ومحمد وإن جل قدره عبد من عباده. Muhammad apapun tinggi derajatnya tetap berstatus hamba. Sehingga agama ini terjaga oleh صيغة الصلوات. Agama ini terjaga oleh redaksi solawat. Yaitu Allah tetap pemberi sebagai Tuhan yang nggak tersaingi, لا شريك له. Rasulullah Muhammad وإن جل قدره, apapun prestasinya, bisa mi'raj, bisa apa saja, tetap seorang hamba yang butuh محتاج إلى رحمته. Jika redaksi اللهم صل على محمد ini mengukuhkan yang Tuhan tetap Tuhan, hamba pilihan tetap hamba pilihan. Tentu dengan redaksi ini kemudian kita mendudukkan Nabi benar-benar posisi terhormat. Yaitu orang yang paling berhak dapat أزكى التحيات, mendapat penghormatan Allah paling tinggi, yaitu Rasulullah Muhammad SAW. Dan itu diulang-ulang oleh Allah. سبحان الذي أسرى بعبده. Status hamba ini diulang-ulang. Lagi-lagi ini bernama دراية. Bernama apa? Contoh ketiga misalnya فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Dulu orang Yahudi itu ada diskusi masif. Syaratnya Nabi itu mbah-mbahnya harus Nabi, harus keturunan Nabi. Kemudian semua Nabi rata-rata di Palestina, di Syam. Lalu Muhammadnya asal-usulnya dari mana? Tahu-tahu orang Arab kok Nabi, padahal orang Arab itu dulu jahiliyah. Alhasil terus diceritakan bukti Muhammad ini turunan Ibrahim adalah ada jejak kaki Nabi Ibrahim di dekat apa? Ka'bah. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Kalau Nabi Ibrahim pernah di Mekah, artinya beliau pernah meninggalkan turunan yang di Mekah. Yaitu bernama Nabi Muhammadun Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu disebut فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Nah, itu namanya دراية. دراية itu satu perilaku keseharian kita beragama, kemudian tahu logikanya. Yang keempat misalnya من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم apa? جاره. Orang yang iman karena Allah dan Rasul maka memuliakan tetangganya. Andaikan pakai hukum sosial, tentu kalau tetangga kita baik, kita baik. Kalau kurang baik kok kurang penggawean kan gitu. Tapi dulu itu pernah ada seorang ulama itu dibully ya, dikerjain sama anak muda tetangganya. Pak Kiai datang ke rumah saya. Orang ini datang. Kemudian setelah di rumahnya, "Saya tidak jadi butuh sama Pak Kiai, silahkan pulang." Itu kiainya senyum menikmati. Dan itu terulang tiga kali. Dibully seperti itu, dikerjain terulang tiga kali. Lalu tetap kiainya tuh asik, seneng sekali. Lama-lama muda ini tanya, "Kenapa engkau tidak tersinggung? Padahal saya kerjain sampai tiga kali. Tak undang, terus tak suruh pulang, tak undang, tak suruh pulang." Kata kiai tadi, "Yang memerintahkan baik sama tetangga itu Allah. Jadi saya nikmati ketika bisa baik sama Anda. Tidak ada urusannya dengan perilaku Anda yang menolak saya." Nah, itu terus kita tahu, memang motifnya kita baik sama tetangga karena iman sama Allah dan Rasul, bukan hukum kompensasi sosial. Jadi kalau mau diteruskan, Pak Rektor, saya ngajar di sini ya karena perintah Allah, itu orang alim harus ngajar, bukan karena perintah rektor. Kalau diteruskan. Ya, saya mohon juga gitu para dosen, para karyawan di sini kalau nggak khianat dengan UI itu karena takut sama Allah, jangan takut sama rektor. Kalau Anda baik juga karena Allah, jangan baik karena apa? Rektor. Bagaimanapun ya semua kita ini makhluk. Makhluk itu لا يضر ولا ينفع. Begitu juga melihat Indonesia. Melihat saya ini kan ikut di UI itu lama sekali, ikut sama Profesor Zeni, dari Profesor Zeni nulis tafsir. Mungkin Pak Hersoyo tahu banyak dulu, Pak Lutfi ya tahu banyak. Tapi saya memang nggak pernah terbuka karena ya memang nggak ingin sebenarnya. Kondisi ini kondisi darurat ini. Sehingga saya tahu cara berpikir Profesor Zeni, ya tahu komitmen beliau pada UI, dan pendiri UI memang ya banyak yang dari tokoh NU, Muhammadiyah, dari tokoh-tokoh ormas yang lain, memang didirikan banyak orang. Hingga UI memang nggak milik ormas apa tertentu. Dari satu sisi memang baik nggak dikuasai ormas tertentu, tapi nanti kalau keterusan ya nggak berbentuk karena ya sudahlah dikelola saja sambil-sambil jelas, sambil-sambil kadang nggak jelas, yang penting ikhlas tadi. Karena kalau terlalu عصبية itu jadi repot. Kita ini yang nekuni fikih itu tahu kalau tidak kunut itu madhabnya Hanafi, kunut itu madhabnya Syafi'i. Tahu-tahu seakan-akan Imam Syafi'i itu NU, Imam Abu Hanifah itu Muhammadiyah. Padahal ini orang-orang yang sebelum NU dan apa? Muhammadiyah. Jadi kalau kita yang nekuni ilmu itu biasa saja dengan perbedaan. Tapi kalau orang-orang yang nggak siap dengan perbedaan itu sampai Allah disifati تعالى itu tidak terima. Padahal تعالى itu maknanya moho luhur, yang maha agung. Jadi ada seorang kiai kebetulan pidato pertama, Pak Rektor. "السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته." Di mubalig kedua ini nggak terima karena itu dianggap bid'ah ada تعالى. Ya dia bilang assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Itu saking asobiahnya itu Allah ditambahi ta'ala itu tidak terima. Padahal ta'ala itu maknanya maha agung. Nah, itu kan jadi repot kalau asobiah gitu. Kalau kita ngadepi perbedaan itu biasa saja. Karena kita mungkin bacanya banyak, lihat hal-hal seperti itu ya. Berkuahnya nggak jelas itu menjadi orang tuh bijak. Ini sekarang nakal, jangan-jangan nanti jadi orang baik. Yang sekarang baik, jangan-jangan suatu saat jadi tidak baik. Semua orang introspeksi. Nggak ada jaminan kalau kita sekarang baik akan baik terus. Nggak ada jaminan kalau kita sekarang buruk akan buruk terus. Sehingga terus banyak kiai-kiai bijak tuh memang lahirnya nggak tegas. Tapi nggak tegas itu yang menjadikan bijak. Karena sama-sama mungkin. Itu yang disebut ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم. Itu tidak wilayah kamu. Ketika Allah mengomentari orang munafik juga ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب. Bisa saja ada yang disiksa, bisa saja ada yang dikasih tobat. Karena pola yang kita analisis itu semuanya menurut kita. Bukan menurut kemaslahatan orang apa? Banyak. Saya punya sekian contoh cerita. Orang yang sowan kiai baik-baik, mungkin bawa gula atau salam tempel, tidak tahu lah. Itu tidak mesti jadi wali. Tapi Kalijogo yang kenal Sunan Bonang itu kenalnya itu karena ingin begal. Malah jadi wali. Tapi tidak usah dicoba. Umar itu nyari Nabi itu mau dibunuh. Tapi malah tobat jadi orang baik. Jadi ini penting ngaji ya, supaya yang tidak tegas itu, tidak jelas itu kadang baik. Nah, termasuk saya juga termasuk dia yang milih tidak jelas. Saya sering gojlok gini, Fajar Hadili ini murid-murid saya, sering saya gojlok. Kalau semua sistem pendidikan kayak kampus, kayak UII, kayak UIN semuanya, itu sistem yang bagus karena tertib, jam kuliahnya jelas, mata kuliahnya jelas. Kalau di pesantren itu, Pak Harso, itu nggak tertib, tapi justru itu enak, ketemu di jalan orang berani tanya. Nah, ini kalau mbak-mbak misalnya menstruasi, mau belajar haid nunggu semester berapa baru tahu. Itu bisa sekian tahun nggak sholat karena nunggu pelajarannya baru diterangkan. Mau haji juga gitu, nunggu mata pelajaran haji. Kalau nggak jamnya, nggak mau dosennya ngajar. Ya, kalau kiai kan nggak, ketemu di jalan tanya, eh dijawab. Jam berapa juga dijawab. Artinya Indonesia itu berkah, ada sistem kampus yang tertib. Ya semoga termasuk tertib gajinya. Tapi tertib gajinya itu juga sebenarnya rugi. Saya sering ada pegawai negeri, "Gus, tolong doain saja di PNS enak jadi. Gajinya tetap." Kata saya nggak mau kalau gaji saya tetap. "Kok bisa, Gus? Enak tiap bulan mesti dapat gaji. Kalau tetap nggak naik-naik," kata saya. Kalau kiai gajinya nggak tetap, tapi di atas yang tetap, kata saya. Artinya Indonesia itu berkah. Kalau semuanya pakai sistem pendidikan setertib ini, orang mau tanya haid ya nunggu pelajaran haid. Bab haji ya nunggu pelajaran haji. Tapi kalau ketemu kiai itu enggak, ya semuanya. Saya pernah di pasar, "Gus, mau tanya." "Tanya apa?" "Anak saya keluar darah terus gini-gini. Padahal biasanya haid hanya 7 hari gini-gini." "Ya sudah, kembalikan ke biasanya, ردت إلى العادة." Itu enggak usah sowan ke rumah. Juga enggak registrasi dulu, enggak daftar dulu. Ya ini enggak nyindir, cerita saja. Supaya ini bukti koalisi beneran. Jadi saya yang kiai enggak tertib jam, koalisi sama yang tertib jam. Jadi kalau semuanya sistem kampus, nanti pertanyaan itu enggak bisa on time, enggak bisa setiap saat. Makanya Indonesia itu berkah. Kiai-kiai yang alim yang di jalan-jalan banyak. Juga kiai yang di kampus doktor-doktor fikih banyak. Yang nekuni ilmu umum ya banyak. Macam-macam. Itu masalah itu kalau saling mengadili itu baru masalah. Misalnya kiai ngeluh, nggak enak jadi kiai, tidak punya gaji tetap. Yang dosen ngeluh, nggak dicium tangannya. Karena memang unik Indonesia itu. Kalau guru fikih kok dosen itu tetap nggak dicium tangannya. Karena pikirannya anak-anak itu, wong sudah bayar suruh nyium. Itu kayak kayak dalam sadar tuh gitu. Kalau kiai itu kan anak-anak gak bayar itu. Ya upahnya cium tangan itu. Makanya kalau kiai-kiai tidak keramat bisa mati karena cium tangannya doang itu bisa mati itu kiainya. Ya ini cerita. Supaya saling menghormati apa saling. Nah, dulu itu perbedaan itu urusan sudut pandang. Ya saya ulang lagi, perbedaan itu sudut. Allah yang Tuhan saja sering didebat sama nabi-nabinya. Karena urusan sudut pandang apa? Saya beri contoh ya. Suatu saat Khalilur Rahman Ibrahim itu saatnya meninggal, sama Allah Izrail disuruh. Izrail itu, "Ibrahim, saatnya meninggal, ambil nyawanya." Setelah datang ke Ibrahim, "Ya Khalilur Rahman Ibrahim, saya disuruh nyabut nyawa Anda." Itu Izrail dipaksa mikir sama Ibrahim. هل رأيت خليلا يميت خليله. Kamu tahu orang yang mencintai kemudian bunuh yang dicintai? Itu logika agak benar. Akhirnya Izrail kan nggak biasa debat, kan nggak dilatih debat, nggak pernah ikut lomba UI debat ilmiah. Dia taunya nyabut nyawa aja. Kembali ke Allah. "Ya Allah," kata Ibrahim, "هل رأيت خليلا يميت خليله." Masa kekasih bunuh yang dicintai ya. Tapi kata Allah santai, bilang ke Ibrahim, "هل رأيت حبيبا يكره أن يلقى حبيبه." Masa katanya dia cinta saya, kemudian ketemu saya tidak berani. Izrail matur lagi. "Logikanya gini, Ibrahim, masa yang dicintai sama yang ketemu yang dicintai nggak berani? Ya udah, ketemu aja." Katanya yang meninggal itu. Artinya kamu bisa saja GR tidak mati-mati karena merasa dicintai. Atau ingin mati karena mencintai. Nah, maksud saya, hal-hal seperti ini orang UI pasti gak jelas. Katanya cinta Allah, suruh mati ya nggak mau. Gak jelas kan? Dibilang gak cinta juga gak mau. Tapi dibilang cinta kalau ukurannya mati juga gak mau. Nah, tapi dalam banyak hal gak jelas itu penting, Pak Rektor. Penting sekali. Buat ini buatan guyon. Saya beri contoh sekian ilmiah, nggak jelas itu penting. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dalam banyak hal itu disuruh Allah, memang disuruh supaya ngambil sikap seperti itu. Karena Allah itu punya otoritas penuh untuk bikin orang itu baik atau tidak baik. Wahsy itu yang membunuh Sayyid Hamzah, orang paling dicintai Nabi, di antara yang dicintai Nabi. قتله وحشي, dibunuh oleh Wahsy. Nabi secara basarnya itu nggak suka sama Wahsy. Sampai coro lahir ya ingin corong Jawa ingin masuk nol. Tapi apa kata Allah? ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم. Itu tidak wilayah kamu, Muhammad. Malah Wahsy dikasih tobat sama Allah. Khalid bin Walid. Itu perang Uhud kalah itu karena ide brilian Khalid bin Walid. Pas itu masih panglima kafir. Yaitu pura-pura kalah, ghanimah dilepas, sahabat turun, pasukannya naik, walhasil orang Islam kalah. Khalid bin Walid akhirnya juga masuk Islam. Orang yang secara basariah Nabi itu gak siap. Kebalikannya juga ada. Sa'labah itu orang sampai dapat gelar حمامة المسجد. Ini pas ngaji mesti ingat. Salam. Dia di masjid terus. Setiap habis salam tuh lari karena istrinya, nyuwun sewu, masih berpakaian yang tidak pantas. "Kenapa engkau terburu-buru pulang?" "Pakaian yang dipakai istri saya sekarang saya pakai." Ya pakaian sarung itu, kayak Pak Rektor kan fleksibel. "Ini khusus mau Ramadan, tidak akan sarungan terus, gak usah khawatir. Jadi ini tadi sudah perjanjian, saya yang kiai celananan, beliau yang rektor pakai sarung. Jadi iya. Supaya itu barter madhab. Tapi hanya sekali ini aja, bukan. Jadi jangan diharapkan ini jadi tontonan terus-menerus dan ini barter madhab. Saya sama Profesor Kores juga sering gitu. Saya pakai sarung yang dipakai dihadiahi beliau, beliau pakai sarung yang dihadiahi saya. Memang itu tradisi tradisi Islam. تهادوا تحابوا, kamu saling memberi hadiah, maka kamu saling mencintai. Bukan risywah, bukan bukan risywah. Walhasil terus Sa'labah ini, "Mbok saya didoakan Nabi supaya saya kaya, supaya tidak sering ganti-ganti pakaian seperti ini sama istri saya. Jangan-jangan kamu miskin itu lebih baik." Ngotot minta didoakan. Didoain Nabi kaya, terus lama-lama ninggal sholat, ninggal jamaah. Itu Allah belum tersinggung. Yang mulai Allah tersinggung itu kan saya sering fatwa di mana-mana, sering memberi saran. Mumpung kamu miskin itu sering sedekah, karena kalau sudah kaya itu tidak bisa. Saya memberi analogi gini. Kalau saya masih santri miskin, punya uang 100 ribu, diminta guru saya 50 tak kasihkan, padahal itu 50%. Punya dua kambing kurus, diminta guru saya satu pasti tak kasihkan, padahal itu 50%. Jadi kalau punya sapi Brahman atau sapi limusin yang harganya itu 100 juta, punya dua, diminta satu boleh enggak? Enggak boleh. Saya punya motor butut dua, diminta teman saya satu boleh, tapi kalau Davidson Harley itu nggak boleh itu. Nah, walhasil itu kalau kita miskin, misalnya kita zaman kuliah atau zaman mondok atau zaman apa saja, punya uang 100 ribu, nartik temannya sampai 50 ribu kan biasa. Tapi setelah 1 miliar, berani nggak kamu kasihkan 500 juta? Sama-sama 50%. Enggak kan? Nah, Sa'labah gitu, ketika zakat masih per 40 kambing satu kambing itu sebenarnya kan masih ringan. 40 1, 82. Kambingnya itu sudah ما بين الجبلين. Barang dihitung zakat karena sudah ribuan, jumlahnya sampai 400 kambing. Banyak lah pokoknya. Terus kata Sa'labah, ini pemerasan. Karena jumlahnya besar. Allah tersinggung karena nabinya dianggap narik zakat itu dianggap خراج, dianggap pemeras. Allah tersinggung, kemudian فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم. Dia ditakdir munafik. Semenjak itu terus tadi kembali gak jelas tadi. Jadi kalau makanya itu pakar-pakar akhlak ya, pakar-pakar etika peradaban. Itu tertampar betul ketika Nabi urusan ilmu itu mengabaikan itu kalau sudah urusan ilmu. Misalnya begini, ada urusan ilmu. Ada mbak-mbak cantik atau ibu-ibu cantik. Itu dalam Islam itu diajarkan jangan sopan-sopan banget. Kata Nabi, karena kekuatan ilmu itu di atas kekuatan akhlak, di atas kekuatan adab. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. فيطمع الذي في قلبه مرض. Misalnya ada mbak-mbak cantik, menarik, kemudian sopan misalnya sama Pak Fajarin, sama dosen-dosen. Monggo pinarak. Wah, itu bahaya, pikirannya kemana-mana itu. Orang yang imannya pas-pasan, wih, berarti mau. Maksud saya kalau cantik, menarik, ketemu di jalan, biarin aja dosennya mau kemana, biarin aja. Gak usah dihormatin. Kalau dihormatin, Pak, mau kemana no bisa bahaya ya. Nah, biarin aja. Kalau tanya, Dek, ini alamatnya mana? Cari sendiri, Pak. Karena hanya dengan cara itu si Pak dosen ini nggak kepikiran. Nggak ada orang suka orang ketus itu nggak akan. Tinggal sudah cantik, sopan. Wah, bisa pikirannya macam-macam. Itu ilmu. فلا تخضعن بالقول. Kamu jangan terlalu lirih kalau ngomong. فيطمع الذي في قلبه مرض. Orang yang pikirannya masih kotor pasti berpikir yang negatif. Anda mungkin demi sopan sama dosen Anda. Tapi sejauh mana dosen Anda juga berpikir positif? Itu kan uji iman sama uji nyali. Nah, sama pejabat yang sopan sama kiai mungkin punya Alphard, punya Rubicon, punya, terus bawa uang banyak. Terus sama kiai cium tangan hormat. Jangan-jangan kiainya yang pikirannya macam-macam. Ini berarti bisa jadi muhibbin potensial misalnya. Nah, saya ini termasuk kiai yang pengagum ilmu. Sehingga saya sama orang yang medit, yang kikir sama saya itu saya senangnya bukan main. Kenapa? Karena kalau orang medit itu gak berhak. Kalau orang lomo 1 juta minta surga, 2 juta ya minta apa? Surga. Gus, salam template 200 ribu aja kadang minta surga. Tapi kalau yang kikir-kikir ya sudah salaman tok sudah, gak minta apa-apa kan dia tahu diri, oh gak bayar kok minta. Maksud saya Islam itu luas, dinikmati saja, Pak. Dinikmati saja. Nah, itu دراية, maksudnya itu دراية. دراية itu kamu tahu aturan Islam itu kamu harus yakin خيره وشره من الله. Semua itu ujian, tapi kemudian dikaji. Makanya saya ini termasuk pengagum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu dikasih tahu. Tadi orang yang di depan engkau cium tangan hormat tuh di luar ngomong-ngomong, ngata-ngatain Anda. Imam Syafi'i tertawa-tawa seneng. Tuh, ada ini dikata-katain di luar kok. Kok tidak kamu anggap munafik malah tertawa. Berarti saya wibawa, di depan saya nggak berani. Dianggap enteng saja. Dibilangin, sebagian orang kampung sini nggak suka sama engkau. Baguslah, nggak akan pinjam uang sama saya. Di mana-mana orang pinjam minta tolong tuh karena seneng. Kalau benci kan enggak. Intinya dianggap enteng saja. Yang terjadi di dunia itu semuanya dianggap enteng saja. من أساء إليك فقد أطلقك. Yang berburuk sama kamu itu membebaskan kamu. Coba kalau akrab, titip. Ya misalnya akrab sama Pak Fajar, bilangkan ke Pak Rektor, saya angkat tuh jadi guru tetap atau apa, kan ribet. Kalau tidak cocok kan nggak minta apa-apa. Makanya hati-hati Pak Rektor sama yang akrab-akrab itu. Itu dulu saya juga nggak paham. Di antara wasiat Bapak yang sering diulang-ulang tuh itu. Ha, suatu saat kamu jadi kiai, ngelola orang nggak seneng tuh gampang. Sudah, situ orang lain. Tapi kalau ngelola orang seneng tuh repot. Mintanya aneh-aneh. 100 ribu aja minta surga. Hanya teman tenis saja minta naik jabatan. Intinya itu ya sudahlah dikelola. Yang seneng ya berkah, mungkin teman berjuang, teman diskusi. Yang nggak seneng ya berkah, karena ini tidak minta macam-macam, enggak seneng. Lah, itu namanya diroyah. Diroyah itu satu kajian keilmuan yang menjadikan kita ini nyaman dengan riwayat-riwayat, panduan-panduan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kayak tadi. Kenapa sih tentang baik sama tetangga, baik sama tamu? Hitung-hitungannya tuh من كان يؤمن بالله واليوم. Jadi Allah ngendikan مرج البحرين napa يلتقيان. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. يلتقيان di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya في رأي apa? Ini dalam pandangan waktu. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Jadi Quran ini wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Ini rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman ra aturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten ya. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleh. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak, terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Okay. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono ae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad mbek sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat nggih bahasa iku diimani menurut karepe dhewe. Ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menungso tok bulan, terus sampean ora percaya. Kok dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة napa طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa في السماء nggih. أصلها ثابت napa في الأرض وفرعها napa في السماء. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. أصلها ثابت في الأرض. Akare wit kurma menghunjam ning bumi وفرعها في السماء. Cabang-cabangnya utawa dahane في السماء. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma ku dahane في السماء. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma في السماء. Jadi كشجرة apa? طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa? في السماء. سماء teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi وفرعها napa? في السماء. Dahan-dahan utawa cabange في السماء. Sebab itu istilah سماء tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus مطلق العلو, sesuatu yang atas itu سماء. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi niku mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gedhe, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Iku angger sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge ya sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok aduk kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Dia niku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai-kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca ki rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah ngene ku wau, wong ngene ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahwu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu ini bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa رزقها, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, kok aku ra di duit ra di beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karpe dewe. Nah, itu semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karpe dewe. Niki. Dirungokaken sangat ya. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoknya makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa, niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya duwe. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuan menuso, mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan ora, jahil itu maknane bento. Nak jahulan banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa, ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر. Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من khasifam dibolan-baleni. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur, tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten? Tapi manusa kedikte jahule bentone wae. Sawangane kecelakaan anu numpak pesawat, anu numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiyang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Iku jenenge jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tunggale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem mak ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa ku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan gedhe iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit saka pitik trimo flu burung. Lha iku betapa ظلوما جهولا. Jadi manusa iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mok sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bento. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا wis dolim napa? Bento. Oh, menjen nak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ana sing kaitane napa في رأي العين, mok sawangan. Sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti tok ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat napa. Wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundel mbek Pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga nek ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Berarti sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusa mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih, kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangannya jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bentuk-bentuke wong. Engko cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Utekem lho betah kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, wah, nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu ta ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya kowe salat ikhlas, yakin, ya Allah, salat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa jero opah wis isin lho, dikek hadiah salat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso salat. Nah, iso salat berhak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok kawal mbek ilmu syariat. Nek cara ke awale cara melihat ilmu hakikat, ikhlas ku gampang. Nggih mboten? Lho, mboten kuwi jadi tenan. Lho, gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nak nuruti syariat, wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala iku jare mulang sak huruf e ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukta to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung to. Lho, nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu idza dzikirallah wajilat. قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener زادتهم napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ya ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jare gak ngregani kiai, kok bareng umur tuwa gak ngregani wong tua. Malah nyiksa ati to. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan. Nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia takmir. Nggak misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cek imame kula cek mboten penting. Butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya ora roh. Maksudnya takmir masjid kok ngramekno masjid to, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi في رأي العين ing dalam pandangane mripat. بينهما برزخ. بينهما iku tetep ing dalam antarane bahraini. بينهما iku tetep ing dalam antarane bahraini برزخ utawi pembatas. حاجز. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing nggak saling terganggu. فبأي آلاء ربكما mongko kelawan dine pira-pira rahmate pangeran loro ira تكذبان gorono sira loro. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. يخرج بالبناء للمفعول. Jadi sebagian qira'ah niku diwaos يخرج منهما. بالبناء للمفعول والفاعل lan fa'il berarti diwaca يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. Kadang diwaca يخرج. أي من مجموعهما tegese saking kumpulane bahraini. الصادق kang beneri بأحدهما kalawan sesijine bahraini وهو te wahid wa الملح iku segara asin. Apa sing metu اللؤلؤ والمرجان. اللؤلؤ apa mutiara. والمرجان lan perhiasan. خرز أحمر أو صغار اللؤلؤ. Wis wae gampangane nama-nama mutiara. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. وله lan iku tetep keduwe Allah. الجوار utawi pira-pira prau, أي السفن tegese أي السفن tegese pira-pira prau, أي السفن tegese pira-pira prau. المنشآت kang den wujudno. Diciptakan. أي المحدثات tegese ingkang diciptakan في البحر ing dalam segara. كالأعلام king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger prau ki koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gede-gede. Tapi gini, walaupun jamin selamat. Ini wow manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak praune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak prau konting sawangane kecelakaan. Nah, genane Senopati kapal canggih kecelakaan, si perahu konting udah selamat malah sing nulungi. Terus kena pangeran iku surah pangeran ora kena diatur. Nah, genane wong sing ning segara do ora kerem, sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Ya nak sampean wis mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi pangeran ngelingno nganggo teori kewalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah dielingno, أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أو يرسل عليكم قاصفا من الأرض bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu ndak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Selama ini kita kan mboten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusa, lah iku dielingno pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat iku wis koyo para Pangeran bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane napa? Ben wong ora iktimad alal amal. Cara Hikam, wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah, cerita-cerita teng Durratun Nasihin, nek kiai bar sesuk top-top kiai. Ning akhir hayatnya nggih selingkuh nggih mboten sejarah. Ya manusa ku gampang akal-akalane. Kuat cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, wong anggere entuk makom fana. Makom fana makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujub. Ini wow. Sale ke salat ngrasa, "Ya Allah, kula pun salat, jenengan tampi. Kula pun zakat, jenengan tampi." Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali, mulane jare Hikam, masalah utamane kita ora eling Pangeran, eling hadzun nafsi. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus ape ra ikhlas wangel. "Ya Allah, jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat." Muni alhamdulillah, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuwuni, kepengin entuk swarga. Tapi nek salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula kula iku marai masalah. Mergo mari roh hadzun nafs. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub, muni kula kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. "Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat." Wis ora kepikiran apa udah tapi. Nggih. Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Semari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi radune itu. Kepengen ikhlas kok dibangun mbek basis no syariat. Kabeh ana, kabeh ono adune. Mulane jari Hikam, kowe itu mau wiridane Nabi ono nyebut aku. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Nggak ada wiridan hamidullah, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten, subhanaka wahumma bihamdik subhanak subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbahtu wa hamad. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, anggere muni kula kula iku rawan. Iya bener. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal ning Hikam istilah makom napa? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggere kula kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kon nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada gede. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya ndase gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Nah, ya alhamdulillah subhanallah. Kowe ora ro karepe. Waca-waca ora ro napa? Arep saiki tak terangno kene apa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak hadzun nafsi. Wiridan la haula langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik subhanallah bihamdi. Kowe kula-kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robi ini zalam tuh nafsi. Bendase gak gede. Nak salah lah muni kula-kula. Bener muni kula-kula, salamat kakak nuntut. Yang jare Hikam napa, kaifatat lubul ajroh mimman huwa muhtihi ilaika. Oke kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, nggih. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Wis dikai pira-pira to nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang to ikhlas to. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. وله lan iku tetep keduwe Allah الجوار utawi pira-pira prau sing المنشآت في البحر kang ing dalam segara كالأعلام kaya dene pira-pira gunung. أي كالجبال kaya dene gunung. Apane عظما gedene. Jadi nak عظما itu artinya balung. Nah, maca niku عظما apane gedene utawa عظما apane gedene. وارتفاعا lan dhuwure. فبأي آلاء ربكما تكذبان mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro تكذبان gorono sira loro. كل من عليها فان. كل من sekabehane wong عليها kang ing atase أرض. أي الأرض tegese ing dalam bumi من الحيوان sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku فان iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak هالك tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. وعبر lan den takbirno بمن kelawan kata من. تغليبا krana menangno للعقلاء kedhe wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah من, padahal من kangge manusa. Niku تغليبا napa للعقلاء. ويبقى lan tetep وجه ربك apa wajah zat ira. أي ذاته tegese ذات ربك. ذو الجلال kang duweni keagungan أي العظمة tegese kang duweni keagungan والإكرام lan di kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala للمؤمنين kedhe pira-pira mukmin. بأنعمه kelawan pira-pira nikmate Allah عليهم ing atase mukminin. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah تكذبان gorono sira loro. يسأله من في السماوات والأرض. Ya kan bener Quran. Kula niku nggih wacana surat wae sih menyangkut potensi azab. Jadi sampean saged nulis ayate nggih. Nggih niki tahun baru nggih. Jadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tak gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah nopo mawon. Sehingga dengan nyatanya ada itu sampean saged nopo syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya Pangeran di bulan bal ini. Mulai وإذا مسكم الضر sampai أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. Terus kadang kenapa فيرسل عليكم قاصفا من الريح, ini udah bulan baleni. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. ويبقى lan tetep وجه ربك apa zat Pangeran ira أي ذاته tegese ذات وجه ربك ذو الجلال kan duweni keagungan والإكرام lan kemuliaan. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأل nyuwun ه ing Allah. يسأل nyuwun ه ing Allah sapa من wong في السماوات kang dalem pira-pira langit والأرض lan bumi. أي ينطق tegese njaluk kelawan ngucap sapa من. بنطق mestine iki. Napa niku? بنطق napa ya ngangge ya? بنطق أو حال kan. Mestine mboten ya. Maksudnya tafsir Jalalain ngeten, cek njaluke iku بنطق kelawan pancen ngomong diucapno. أو حال utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten nanti sing ngangge ba. Wonten nggih. Oh nggih بنطق mestine niku maksudnya niku kan jaluk بلسان الحال أو بلسان المقال. Nah, mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk بنطق, memang melafatkan kata jaluk أو حال, ora ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. بنطق kelawan keucap. أو حال utawa kelawan tingkah. Jaluk iku iso kelawan muni jengun utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan علمه بحالي يغني عن سؤالي. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis ndadekno aku ora perlu jaluk. Iki jenenge hal. علمه بحالي يغني ini napa عن سؤالي. Jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai kalau baleni malih nggih, dimulai sangka ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak حظ النفس, buak kata kula. Go kula ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kula, mergo kula ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga ujub ku piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Tadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillah alladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kayak ngerasa kiai, ngerasa Islam wis suwi. Wah, anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman is. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran nuntut. Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit sugih, ki ngiyai sepuluhan tahun gak wis gak sugih-sugih. Kene ngiyai wis ora diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula mari hasud, mari drengki. Tapi muni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge agama. Alhamdulillah Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Iku jenenge fana. Fana maknane rusak, maksudnya membunuh, melumat semua khazun nafsi, dibunuh betul. Kata kula dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni angger barang apik mesti ra ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Robbi inni dzalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mergo agar menit tuh mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Dadi ikhlas iku mboten bulet. Koyo bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo basis syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati muni kowe wis ndadekno ndase gedhe. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok ndase gedhe, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya aman to nggih, ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho kula sering, kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. Gus jenengan ki nom sawangane gak beban. Nyai ora beban kok. Beban piye ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan kiai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah dzarah blas mboten kepikiran blas. Wong sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nek wong-wong do gedheng ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhi wa anhum wa radu, ana sing penting ridane Pangeran. Nah sampean digedhingi wong kepikiran mergo nganggep manusa kuwi jek ono jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Suwe anggap tok Allah tak entek kabeh. Malah jare Pangeran ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa. Digedhengi wong tersiksa, nek disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban, nek digedhingi tersiksa. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai to. Kabeh kersane Allah, sing gedheng kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Kula njaluk muga-muga dadi apik sedanten selesai. Mulane ala bi zikrillah tatmainnul. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis sak perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Yaiku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati tak ora faktor jenengan malih. Nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semare ki bingung mergo mikir khazun. Nasibku piye? Akhirnya pe mati gak muni apa, malah muni nasib, nasib. Malah lara kabeh. Ya jenenge ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Moe sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Ini jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul hadzun nafsi. Sing berbau-bau hadzun nafsi, saya siapa itu? Lereni. Gampang tuh guys. Tawari carane ikhlas deh. Minal quwwati saking kekuatan alal ibadah ing atas ibadah. Alal ibadah ing atas ibadah wa rizki lan rizki wal maghfirati lan pengepuranan wa ghairi dzalika lan salian mengkono ibadah, rezeki lan maghfirah. Kulla yaumin huwa fi sa'an. Kulla yaumin ing dalam saben-saben dina e waktin tegese saben-saben wektu. Huwa te Allah ku fi sa'anin ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug ditakdir wong sugih ditakdir napa? Melarat, ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ana kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ana mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek, ora ono jos, biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa waktu izu pantasa waktu zuluman biasa wis wayahe. Mulane antike Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan min alamatil i'timad alal amal nuqsanur roja inda wujudis zalal. Hikam pertama dibuka mbek alamate ketetanggenan mbek amal iku kowe rapati roja ning Allah nak bar salah. Di misalnya kaya santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para Pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo mbok ngrasani wong, langsung kabeh Pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Allah. Jare sing aran Hikam, kowe iku nakalan mbek Pangeran. Pas maringi kowe ibadah kowe rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Encen paduwem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik, dipek menangi dewi. Mulane jari Imam Ghazali ini penting. Misalnya hari ini, satu hari ini, saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh, saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar, kulo ditakdir ngaji. Bar maghrib, nggih kulo sholat. Badhe niku misalnya kulo ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi taat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jari Imam Ghazali min talbisi iblis, jari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhirnya wong gak nyaman mbek Pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek Pangeran, setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soale sampean dadi kiai, tahu salah pisan momene eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek Pangeran, mergo ngrasa salah terus iku setan menang. Mulane dalam cerita Kiai Barseso, nggih cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu, tapi saged didamel iktibar. Jadi ana cerita Kiai Barseso kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kakuati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kakuati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Barang ngoten duwe niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan gua wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santri. Waduh ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah kowe setengah juta. Soalnya kalah terus tanding. Sesuai takok kiai. Dong, aku kok ibadah ngalah-ngalahno aku, resepnya apa? Wes, setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wong ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sedo turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Nah, saya ini sesuai penasaran, kok pengen ibadah luwih sangka biasa. Maksiat apa, Jeng? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sih aja Jeng paran. Mata ini wong, nggih paran Jeng paran. Akhirnya nyabu. Ngeflek mau dia. Nggih minum mau dia kan sedengan. Oh iya sing cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai riyen bakule wedok. Sampeyan delok teng kitab Durut nanti. Bareng minum ngeflek mboten sadar, bar minum merkosa. Bareng-bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bekas-bakas malah minuman. Malah niku teorine ilmu ke. Quran niku nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran niku ya aja mateni, wala taqtulu aja pateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa pancen mabuk. Karena dibakas Quran yas'alunaka 'anil khamri napa wal maisir. Akhirnya mabuk, baru mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa, bar merkosa mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil, kan nyebut Allah. Mane kiai kuno arif ikhlas iku apa? Ikhlas sing ibadah krana apa? Jadi paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Yen mau eling Allah, hadun nafsu itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak manusa muk sepiro. Ya manusa ku gampil. Kula dikonco Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakal-akalan. Misale Gus nyuto kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai dadi ngene-ngene, mergo turunan nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong wayu ora anak kiai wis rubah, gak penting nasab, wis penting. Wis rubah, manusa ku gampang, nggih Mas. Ayo manusa ku gampang rubahi. Ana fakta sithik ana rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai ku ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Go oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalahe. Rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medhit ora pati soleh lho. Mulane Nabi riyen ngelingno inna wa la yu'ayyidu hadatin birrajulil fajir. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Lah kuwi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ora dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum wong soleh bekar-bekar serakasil tidak urusan apa? Serakas. Buta wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar afdhalus soha. Nah, tapi Nabi ora bento soal perang temu ngongkon Khalid bin Walid. Mergo buta preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman mboten? Preman. Nah, mulai dhisik ngoten. Aturane jen ngoten. Mboten manusa ngoten. Sami sampeyan wis dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri sowan lho ngotar ngaturi. Sing santri yo cerita masalah iki. Nah, nek sampean gedeng yo keliru. Lah sampean nganggo ilmu hikam wis entekno ning pangeran. Jeneng kersane pangeran modele urip ngono apa-apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan? Semari kowe bingung iki mergo nuruti khazun nafsu iki ngekeki aku badhe iki ra ngekeki aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik tak eling khazun nafsu ngelu. Mareni kowe ora ono apa. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya falu napa? Mayasa. Dadi kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. tasya' wa tu'izzu man tasya' wa tudzillu man tasya'. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra nasab ayu, dirabi sayyid, anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa ayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Itu gampangnya wa tu'izzu man tasya', wa tudzillu man. Cepet menusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus, jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti hadzun. Ya nuruti Pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak di pengaruh, misalnya jenengan ra seneng kula, santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Jadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awalnya bagus ora penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hadzun. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asadi maksudnya mboten nih. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ini kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jadi dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya, artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan wis saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Karena eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi cek hadzun nafsi ya tetep sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Misale sampean di tangga duwike akeh, rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan, kowe ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi ora sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekek dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to nggih. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Sakjane medun derajat lho sampean urusan mbek wong lho. Terima parmen kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek parmen toh. Nggih mboten? Lho nggih. Katakan kiai pertuntang-pertuntang mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus nasabe elek wonge kurang ajar kok dadi bupati, gak terima. Tak jawabnya itu. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Angger mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmina iso dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmina iso dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku nek dadi bupati dekne melanggar ilmu syariat. Lha iku wis kewajiban ulama ngandani, tapi nek drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mak kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Terima parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Ngono kurang dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai to. Allah nak ngersakno. Iku trimo anake si A, si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono muhal, selesai kan ya. Iku jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing mbok sebut itu faktor Allah mesti dadekno damai. Maksudnya torekoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah, ini sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ya paling. كل يوم هو في شأن kabehane hari waktin ibadah Allah في شأن ing dalam keputusan. أمر tegese keputusan يظهره kang ngetokno sapa Allah ing amar على وفق ما. Ing antase nyocoki perkara قدره kang wis nekdir sapa Allah ing ما في الأزل ing dalam zaman azal. من إحياء saking nguripno وإماتة lan mateni. وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan ngina. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan ngina. Ya mari sampean janggal perkarane iku trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cak. Wong kok ino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean janggal, Bro. Kiai jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. وإذلال lan nginakno وإغناء lan nyugihno. وإعدام lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, وإغناء lan nyugihno, وإعدام lan melarat. Pokoknya sing ora apal Quran lah, ibu-ibu apal. Yo syaratnya yo. Terus sing ora apal ibu-ibu apal kudu apal ayat iki. Paling gak yo apal maknane. Ya, tak wacana sitok-sitok. ثم أورثنا, manan kemudian saya kasihkan. Kasihkan karena nak dimaknani waris itu kan kesane sing ngekeki mati. Padahal Allah ora mungkin mati. Mulane Imam Suyuti urun أعطينا, manane أورثنا iku أعطينا paring. Mergo nak dimaknani waris kesane kan yang memberi mati. Padahal Pangeran ora bakal mati. Ono-ono Imam Suyuti. Cara aku niku wong ya serah kabeh nah maksudnya ora ngono. Mulane أورثنا mbek dekne diganti apa? أعطينا. Ya agak ulama dadi ora roh karepe. Nak kula roh karepe أورثنا iku kan waris. Waris kesane kan mati. Terus dekne urun أعطينا. Terus Alkitab itu kitab apa saja, Injil ya kitab, ya kan Alkitab. Lah kuwatir darani Injil, dekne Imam Suyuti urun Al-Qur'an. Wis bener to iki? Paham ya? Ya tak warai dadi wong alim ya. Wes bener. Ya salim berarti. Soleh boyong cara santri soleh boyong. Soleh soleh. Nah, ayat ini menurut saya bukti bahwa kita pasti benar. Ya. Terus kita ini kelompok ahli sunnah nopo wal jamaah itu pasti benar. Meskipun secara personal kita salah, tapi madhab kita pasti benar. Ya apa ayat ini kan jelas ayatnya. Kemudian kitab ini Al-Quran ini tak kasihkan orang-orang yang kami pilih. Orang dipilih Allah itu kan kelas super, ya kan? Allah yang milih loh, bukan sekedar lembaga negara. Allah yang milih itu kan berarti super. Tapi kemudian orang super itu uniknya Allah bilang فمنهم ظالم لنفسه. Orang yang saya pilih itu kemudian ada yang kelakuannya itu kurang ajar, dolim. Sekarang pertanyaannya, orang yang dolim itu bagian dari yang dipilih apa keluar dari yang dipilih? Keluar bagian apa keluar? Bagian. Makanya cara ahli sunnah wong fasik ora keluar dari Islam. Mergo منهم rujuke cek الذين اصطفينا. Paham ya, mulane ora usah terprovokasi wong-wong. Wong nek zina ora Islam, dosa gede ora Islam, nyekel patok kuburan ora Islam, dikeris ora Islam. Iku keliru. Wong Allah dewe dawuh kemudian Quran ini tak kasihkan sama orang-orang yang kami pilih. Lah yang kami pilih itu ada yang berstatus dolim. Artinya yang dolim pun masih berkategori yang kami pilih. Artinya minimal tidak keluar dari nopo Islam. Itu kan normal. Misalnya saya sebagai pelatih milih 11 pemain. Ya tentu setelah di lapangan ono sing dolim kan. Mau ngamun toh, mau kerobok toh. Tapi tetap dia pilihan kan. Tapi tentu nanti yang terbaik ya yang kerja keras, yang ngegulno. Tapi kan tetap dia sudah pemain di dalam situ. Jadi jelas ya. Makanya ya saya ulang lagi ya, tak latihan. Misalnya جاء الناس misalnya, manusia itu datang فمنهم زيد ومنهم عمرو ومنهم بكر. Artinya ketika kata manusia itu pasti memasukkan Zaid, Amar, Bakar. Orang-orang yang dipilih Allah itu ya siapa saja, yang penting kategorinya dipilih. Meskipun setelah dipilih Allah itu ada yang berstatus Dolim. Nah, kenapa tetap dipilih Allah? Ya karena dia punya status. Tak warai ya dadi wong alim. Anggap ae Lailatul Qadar ora usah darani ganjil. Sing darani ganjil ya sapa? Aneh-aneh. Lailatul Qadar ya mulai tanggal 1 Ramadan. Malah ulama darani mulai ruwah. Iso wis ruwah wingi. Wis bar. Wong kula sering to Lailatul Qadar ya kadang Mulud, kadang Dzulhijjah. Nggak, kula kan jenisnya on time. Kaya wong melarat, dene dhuwit pendak entuk THR. Nah, wong marah Pangeran ya Sawal Selo besar ya untuk napa? Lailatul Qadar. Mergo Lailatul Qadar iku malam diturunane Quran. Quran itu turun Ramadan tok apa tau Sawal ya? Sawal ya tau, Dzulhijjah tau. Dzulhijjah tau. Bolak-balik اليوم أكملت لكم turun to bulan apa? Dzulhijjah. Kowe ku mari amatir, itu angel terang. Sing darane Lailatul Qadar iku malam diturunno Quran. Quran turune iku pira? Ya macam-macam, ra Ramadan nggih bolak balik. Lah, tapi ono kelas-kelas premium, ono kelas umum, sing kelas umum ya pokoke Ramadan. Sing ganjil, ganjilnya dipilih salah sitok. Dadi iku pembatasan apa? Nah, Quran dhewe turun coba surat paling terkenal, ayat paling terkenal اليوم أكملت لكم turun tanggal piro? Tanggal 9 Arafah Dzul Hijjah, ini haji wada. Padahal tarif Lailatul Qadar apa? أنزل فيه القرآن. Ya, tapi ilmu ini mari debat biasa. Umumnya wong ora takoki wong, "Gus, nuzulul Quran tanggal piro?" 17. Lailatul Qadar tanggal 21. Ya jare nuzulul Quran ya pas Lailatul Qadar. Mbah, wong-wong nak muni bingung wong. Nah, aku sih ora bingung. Lha kowe ora tau mikir jajal. Nuzulul Quran sing resmi ning kitab-kitab tanggal piro? 17. Lailatul Qadar tanggal. Padahal Lailatul Qadar disifati apa? Malam turune Quran. Kowe ora tau bingung ngono. Wah, kadang ngirim wong goblok, wong kok ayeme ngono. Gak ora tau mikir. Aku gumun goblok-goblok. Dadi ana ilmu paradok barang ya tenang, santai. Padahal ya tak bedhek ya nuzul Quran tanggal piro sing resmi cara kitab-kitab? 17 Ramadan. Lailatul Qadar sing resmi 21 nganti 29. Terus Lailatul Qadar iku wulan apa? Wulan diturunkannya Al-Qur'an. Berarti tanggal piro? Bocah dijak pinter kurang. Ya kan إنا أنزلناه في ليلة القدر. Saya tak takok. Nuzul Quran tanggal piro? 17. Lailatul Qadar 21. Terus Lailatul Qadar ke malam diturunkannya Al-Quran turun tanggal 17. Berarti Lailatul Qadar tanggal ada deh. Ora tau es kalau ya gumun mbek wong-wong. Ya kok penak weh. Malah dadi wong alim loro, Kang, ora usah mari eskal. Ngatuk ditung bodoh penak. Pokoke nuzul Quran tanggal piro, Kang? 17. Lailatul Qadar 21. Lho, jare Lailatul Qadar bulan tujune Quran kok beda tanggalnya. Kan gak tau gak mikir. Alhamdulillah. Tanggal piro, Ren? Lailatul Qadar tanggal piro? Saiki pinter. Tanggal piro, Bos? 17 berarti keliwat. Jadi ilmu itu kabeh bingung no kan. Ya biasa bingung. Mulane yang bodoh iku barokah. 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 Kula cara ora dipilih Pangeran nggih milih dadi wong bodho, Kang. Tapi wong Pangeran milih kula dadi wong pinter, dadi wis tak syukuri wae. Tapi kadang kula iri, mbek wong bodho iku iri. Modele penak urip ngono. Santai. Ya saiki ya Lailatul Qadar iku sifatnya apa? إنا أنزلناه في ليلة. Normalnya kan عين نزول القرآن yo عين ليلة القدر. Berarti tanggal piro? Ora wani lagi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya tak warai ilmu cara-cara wong alim. Meskipun sampean boleh bantah siji yo kadang keterbatasan ilmu. Nomor 2 hasud, bantah kan sebabnya macam-macam. Hasud, nomor 3 bantah gawe kegiatan. Kayak wong kuliah nak gak kritis kan darani ra pinter. Jadi cocoklah ya kudu bantah. Engko khas-khasan cerdas apa? Nomor 4 bantahan itu sifatnya wong wedok. Menang kalah protes. Berarti kowe ora lanang, berarti wedok, tukang protes itu wedok. Nomor 5 bantah itu berarti dia punya keiskalan tapi gak bisa keluar dari keiskalan itu. Jadi problem Anda ditimpakan ke saya. Itu ya ora sopan. Problem-problem dhewe kok ditimpakan ke saya. Begini terangno. Hukumnya Allah Ta'ala itu ada yang berstatus itu lugu. Lugu itu ya lugu ummi. Karena agama ini memang ummi. Ummi itu lugu. Sehingga agama ini tidak perlu diterangkan. Ketika Abu Hanifah, agama ini ketika datang, itu orang lugu. Lugu itu murni. Murni itu proporsional. Sehingga sifat ummi itu baik. Misalnya saya bilang gini, rumah awas kena keliru. Kalau kamu sholat itu batal kalau makan, itu ukurannya satu upo apa satu piring? Satu upo kan? Itu sudah batal. Terus kalau saya bilang gini, "Cong, nak tamu kei mangan, itu sak piring tak sak upo?" Ndak jawab ya. Sak piring, ora iso misal, "Oh, tak kei mangan, Gus, sak upo," sing penting. Nah, lalu Anda ditanya gini, lalu definisi makan itu apa? Memasukkan satu piring ke mulut apa satu upo ke mulut? Dalam bab sholat, satu upo ke mulut itu makan. Tapi dalam bab hormat tamu itu satu piring. Setuju ya? Tak warai pinter kayak. Ayo tak warai ya. Wes setuju ya? Wes pinter. Lo jawab, wes pinter. Urung. Lailatul Qadar ya ngono. Misalnya Lailatul Qadar menjadi super karena ada sesuatu yang super turun, yaitu Lailatul Quran. Jadi menjadi super karena yang turun adalah sesuatu yang super dan itu artinya tanggal. Loh, dawane aku cek iku uteke utek tanggal 21 kabeh sing ngaji ning kene. Oh jelas, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Hurujuke ning ndi? Quran kan? Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Makanya Lailatul Qadar itu ya bisa saja tanggal 1 kemarin sudah kelewat. Mbok entah ini jebelis baris dada. Atau mungkin Saban. Jadi perdebatan ulama tentang Lailatul Qadar, malah ada wali yang bilang saya tiap hari mendapat Lailatul Qadar. Nah, itu malah ra kelas meneh, wis malah pusing, malah napa? Pusing. Udah gak usah mikir itu. Jadi hukumnya Allah itu ada dua. Ada hukum itu lugu dan ini bagus. Makanya saya itu kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul. Saya ulang lagi, kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul itu masalah faraid. Dulu mungkin banyak yang ingat lah ketika tahun berapa lupa saya, tapi ada seorang menteri dan pakar Islam menggulirkan isu hak waris itu sama, lelaki dan perempuan sama, alasannya karena perempuan sekarang kerja. Jadi gara-gara kesamaan gender kemudian mereka ingin bagi waris itu apa? Sama, lidzakari mitslu hadzil untsayain, itu ditentang. Gerakan itu pernah menguat, termasuk yang bisa dengan tanda kutip bisa menghentikan gerakan itu termasuk itu saya. Yang punya pikiran gitu tak parani, tak tantang begini, saya bilang gini. Anda ngomong ini itu karena pinter apa karena tren? Tak tanya. Ya karena pinter. Saya ini kan orangnya keren, punya kepangkatan jos lah. Ya kepangkatan jos, kepangkatan dunia, mesti cara pangeran mbok jos ora ya ora roh. Cara ukuran dunia itu jos lah. Tak tanya, saya itu Pak Ba, termasuk yang setuju gerakan kesamaan gender. Dulu kan lelaki perempuan itu beda sekali karena lelaki kerja perempuan enggak. Sekarang sama-sama kerja maka warisnya harus sama. Terus saya tanya gini, lalu penyebab warisan itu kerja apa lelaki? Dia jawab kerja. Dia nggak ngerti kalau ngadepin saya. Saya ini kan orang alim yang biasa belajar mantek. Dia ini roh nak aku ngalim. Sembrono ya ini. Ketika tak tanya gini, lalu misalnya saya punya anak, yang anak saya putri itu direktur BUMN atau direktur bank atau direktur PT besar. Kemudian anak lelaki saya idiot, goblok. Warisannya dikasihkan siapa? Kalau kerja adalah alasan dapat warisan, berarti anak saya perempuan itu yang dapat warisan dong. Anak saya lelaki kan idiot, nggak kerja. Lalu warisan itu berdasar prestasi apa empati? Kalau berdasar prestasi malah Anda ini aneh. Sudah kerja direktur BUMN hanya karena dia kerja, dia dapat warisan. Karena Anda bilang asbabul irsi adalah kerja. Kalau saya bilang karena empati, saya juga gak fair. Yang kerja juga butuh modal gak saya warisi, tapi yang idiot tak warisi karena warisan berdasar empati. Lalu Anda milih mana? Bingung deh. Sampai dia ikrar, saya belum pernah mendapat perlawanan seperti ini. Karena Anda ngomong sama orang-orang goblok, kata saya. Terus saya bilang, saya ini ngaji Wahab khatam berkali-kali. Anda mungkin baca kitab Wahab itu hanya terjemah. Maka menurut Islam yang menjadi hak waris itu sebabnya dzukurah wal unasah, kelelakian menjadi dapat dua bagian, keperempuanan menjadi satu bagian, dan itu Islam tidak mau urusan dengan prestasi maupun empati, mujarradul dzukurah dan mujarradul unusah. Sehingga dengan seperti ini tuh Islam nggak ribet. Coba kalau kamu pakai illatul hukmi, pakai cara berpikir logika, malah ruwet karena tadi kalau kesamaan gender itu karena perempuan kerja, lalu misalnya yang lelaki idiot misalnya atau pengangguran, warisan kamu kasihkan siapa? Kalau kerja itu menjadi alasan hukum, kamu kasihkan yang perempuan kan? Aneh enggak? Yang sudah kerja malah kamu kasih warisan, yang nganggur enggak. Berarti berdasar prestasi atau berdasar empati. Kalau kamu dapat warisan, idiot dulu dong. Idiot dulu, goblok dulu, kecelakaan dulu, baru dapat warisan karena dapat empati. Yang sudah PNS nggak perlu dapat warisan karena sudah juga ruwet. Fikih seperti ini ruwet nggak? Ruwet. Nah, kata Imam Haromen, gurunya Imam Ghazali, agama itu kadang dinuna dinul ajaz. Kita ikut yang lugu saja. Allah bilang lelaki dapat dua bagian dari perempuan, ya lelaki ya yang punya alat kelamin, penis. Perempuan yang punya farji, ya sudah gitu aja, gak usah ruwet-ruwet. Kenapa begitu? Ya sudah seperti itu. Nanti lama-lama gini kalau diterusin. Ada seorang dokter fikih perempuan. Dia menguasai fikih sholat. Ruhin lanang tapi gak menguasai fikih sholat. Rohnya mau pesolatan misalnya. Lalu yang jadi imam siapa kalau berdasar prestasi? Perempuan dong, karena dia doktoral fikih sholat. Dia menguasai aneh-anehnya sholat. Ghoraibu masaili sholat dia menguasai. Sementara Ruhin takoki sholat itu apa, Hin? Pokoknya niku Gus, ngadeg terus lungguh. Terus ngadeg malih. Apa? Ada ngulon. Nak salam ngaler riyin. Dia tahunya hanya itu, Dok. Lalu kalau nuruti imam sholat adalah yang terpandai dalam fikih sholat, tentu yang imami perempuan. Tapi agama ini tidak seperti itu. Pokoknya wong lanang imami wong wedok. Jadi makanya kata Imam Haromen, dinuna dinul ajais. Sampai Said Muhammad itu sering ngutip beliau gini kan, Allahumma imanan ka imanil ajais, ya Allah, semoga iman saya menerima konsep engkau itu ka imanil ajais. Imannya wong wedok-wedok sing lugu. Ajuz itu perempuan lugu yang sudah sepuh. Jadi misalnya ngukur anak seneng ya nukokno gedang goreng, ngekeki dhuwit, ya lugu saja. Itu bagus. Daripada kamu pakai argumentasi, karena argumentasi ini sebetulnya kelihatan cerdas, tapi ada kebodohan masif. Karena tadi, kalau hak waris kita otak-atik dengan prestasi, maka yang pro empati akan protes. Paham ya? Masa yang sudah kerja dikasih banyak, yang idiot enggak. Tapi kalau berdasar empati juga aneh. Masa dapat warisan harus goblok dulu, harus kecelakaan dulu. Maka Rasulullah pernah ngendikan ketika ditanya, lalu warisan untuk siapa ya Rasulullah? Nabi jawabnya lucu. Fali aula rojulin dzakarin. Jadi Nabi sempat ngendikan kata rojul. Kemudian direvisi dzakarin. Fali aula rojulin dzakarin. Semua ulama ngendikan dzakarin di sini adalah badal. Nabi ngendikan rojulin, kemudian Nabi ingat kalau rojul itu identik dengan lelaki dewasa. Apa? Kemudian Nabi mengulang lagi dzakarin, tidak harus dewasa, yang penting lelaki. Jadi meskipun baru lahir, kalau dalam keadaan baru lahir namanya apa? Kan dzakarin kan? Belum bisa dikatakan rojul. Paham ya? Nabi ngulang dua kali, fali aula rojulin dzakarin. Ini penting saya utarakan supaya clear. Jadi agama itu gak usah diotak-atik. Ya itu tadi, misalnya imam sholat itu lelaki. Ya sudah lelaki. Lelaki itu apa? Yang punya alat kelamin lelaki. Jangan dibalik ini. Yang dikatakan lelaki itu orang kuat. Sehingga meskipun perempuan kalau kuat, misalnya perempuan anggota polwan, lelakinya cemen, idiot, maka imamnya perempuan gitu. Karena makna lelaki adalah kuat. Ini keruwetan. Jadi agama itu tidak seperti itu. Nah sekarang kembali ke pilihan. Yang dikatakan pilihan itu orang hebat. Apa yang dipilih, apa berdasar definisi, apa berdasar kehendak yang milih. Loh kok mulai do pinter, tumben. Tumben do pinter. Alam raya ini milik Allah. Dan semua di alam raya ini milik Allah. Maka dipilih tidak dipilih itu terserah yang punya, apa terserah kita. Apa terserah kriteria, apa terserah definisi. Dalam konteks kita sebagai objek diambil, tentu terserah yang punya. Kemudian Allah bilang, orang-orang itu saya pilih. Nah kalau milihnya Allah berdasar kepunyaan, tentu Allah boleh dong memilih orang yang sebetulnya berstatus dolim. Ya tapi ya tetap dia dolim, tapi ya tetap dipilih. Kenapa ya? Karena Allah yang punya. Saya misalnya orang kaya, boleh nggak punya HP buruk? Boleh kan? Terserah saya. Saya orang kaya, beli HP mahal, medium, dan paling buruk. Boleh enggak? Boleh, wong saya yang punya. Nggak boleh, Gus, ini orang kaya harus beli HP yang mahal. Yang bilang harus siapa? Nah, kegoblokan kita ini seperti ini. Nak wong sugih HP ini kudu larang. Nak wong alim kudu bojone ayu. Sing kudu darani kudu ayu kuwi sapa? Nak maca Jalalain kudu mlebu swarga. Lho, kudu iku sing swargane mbahmu tapi kudu-kudu. Nah, kita-kita ini sering berpikir ngatur Tuhan. Nah, Indonesia negara yang mayoritas Muslim, terus Islam Indonesia kudu jadi sampling Islam seluruh apa? Dunia. Ya ora usah sombong ngono, ya keben mayoritas ya mayoritas juga, wonge kakean ngono ae, ora perlu GR jadi sampling percontohan Islam internasional, ora perlu ngono. Lah, misalnya terus jadi contoh, misalnya nang Masjid Haram niru Jumatan ning Indonesia, berangkat mbek do rokokan. Bar iku tekeke diusep-usep nang pojok pager. Lah, misalnya wong Mekah terus do ngono kabeh karena mencontoh Islam Indonesia. Kacau gak? Ora usah GR ngono, biasa wae. Napa? Biasa wae. Terus misalnya mencontoh Islam Indonesia, wong Indonesia nak ziarah Wali Songo terus tahlilan nunggu nganti setengah jam. Lah, terus Raudhah dikepung ngono rak macet Mekah Medina. Mergo agar ziarah Nabi terus lungguh apa? Sak jam. Nak ning wali sak jam, ning Nabi 2 jam lah, kira-kira gitu. Ya malah ngenyak Kanjeng Nabi dong. Nabi sekaruan afdhalul khalqi mbok dongakno Allahumaghfir lahu warhamhu. Iku malaikat sak langit misuh. Ya Nabi kok mbok dongakno di sepuro. Kowe tapi ya butuh sepuro. Enggak boleh doakan Nabi gitu, enggak boleh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Enggak boleh pakai ighfir lahu. Masalahnya kayak tahlilan apa alam dongo iku terus kamu gunakan. Ya misalnya terjadi percontohan Islam dunia, terus Nabi kapundhut ditalkin, nak ditakoki waman rabbuka piye? Terus Nabi warai waman nabiyyuka. Mesti Nabi yo pro, lah aku Nabi coba takoki. Jadi kita ini sering kumo luhur karena kita mayoritas, terus jadi percontohan ora usah ngono. Paham ya napa? Ndak usah ngono, mayoritas ya mayoritas sae, tapi ora usah GR jadi apa? Percontohan internasional. Mungkin kalau masalah Islam damai ya bagus. Tapi itu kan tidak hanya Indonesia. Di mana-mana yang Islam damai juga banyak. Dan yang tukaran juga banyak. Toh yang tukaran nggak pernah maklumatkan diri ini percontohan ya enggak. Ya biasa saja. Saya ulang lagi ya. Maka menurut saya nggak akan benar pendapat Khawarij atau pendapat Islam-Islam yang keras bahwa orang dosa besar itu keluar dari Islam. Karena ketika Allah mengatakan, kemudian aku pilihkan kitab ini, tak kasihkan orang-orang yang saya pilih, itu diantara yang pertama adalah meskipun mereka sebagian tetap zalim. Artinya tetap zalim itu tidak menjadi dia keluar dari status Islam. Paham ya? Sekarang saya tanya, yang dikatakan warga Indonesia itu siapa? Ya siapapun yang bergeografis di Indonesia, lahir sebagai akte Indonesia, ya orang Indonesia. Kemudian ada yang penjahat, ada yang maling, kita penjara. Apa dia keluar dari kebangsaan Indonesia? Enggak kan? Sama ketika orang Islam menjadi zina dan fasik koruptor, keluar dari Islam enggak? Enggak. Karena Allah tetap bilang faminhum. Apa? Faminhum. Jelas ya? Wes kayak gak ngarah Khawarij. Napa? Kalau Khawarij cara berpikir itu ekstrim. Setiap dosa besar itu mengeluarkan orang dari status Islam. Oh, itu bahaya sekali. Karena nanti kalau itu iya, kita akan kehilangan banyak orang nopo Islam. Makanya Nabi nanti ngendikan, saya berharap yang nanti masuk surga dari umatku itu separuh, 2/3. Itu kata ulama-ulama. Kalau kita pakai mazhab Khawarij, orang Islam itu tidak sampai 1/3. Karena banyak yang keluar dari Islam. Duwe keris gak Islam, duwe akik ra Islam, ngelakoni jimat gak Islam, nyekel patok gak Islam, dosa gede gak Islam, korupsi gak Islam. Terlalu banyak yang kita usir dari Islam. Lalu kita ngusir atas nama apa? Coba. Kalau atas nama Tuhan, kamu tidak Tuhan. Atas nama wakil Tuhan, Tuhan tidak pernah mewakilkan ke Anda. Orang ono mandate. Yang kita tahu dari Quran ya ayat ini, tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Kemudian kitab ini tak kasihkan orang-orang yang saya pilih, dan orang yang saya pilih itu faminhum zalimul li nafsi. Dan sebagian dari itu adalah orang zalim, dan itu jelas bagian dari itu. Artinya keluar apa masuk? Keluar apa masuk? Masuk. Meskipun ya yang zalim tetap berstatus zalim, kayak warga Indonesia ini semua warga Indonesia. Paham ya? Yang maling ya tetap warga Indonesia, meskipun ya tetap maling. Jelas ya? Betul gitu. Makanya ahli sunnah itu pendapatnya فلم نكفر مؤمنا بالوزر. Kita tidak akan mengkafirkan orang mukmin hanya karena melakukan dosa. Kenapa ya? Karena Allah bilang فمنهم, فمنهم setengah sangking itu masuk bagian. Dan itu luar biasanya Allah disebut اصطفينا. Tetap orang-orang pilihan. Maka ini penting saya utarakan supaya kita ini tidak sok-sokan. Terus yang ظالم لنفسه pun potensi dimaafkan sama Allah. Asal dia tobat, dan tobat itu sama Allah nggak ada batasnya. ما لم يغرغر sampai apa? Nafas apa? Terakhir. Dan kadang orang itu sebetulnya nggak niat tobat, cuma ada perilaku tertentu sing dan Allah itu simpati. Itu juga banyak yang diterima tobatnya Allah. Makanya kata ulama-ulama itu, istighfar itu tidak syarat diampuni. Yang menjadi orang terampuni itu kehendak Allah. Istighfar itu bagian kecil dari syarat-syarat itu. Bisa saja orang tanpa istighfar tapi diampuni Allah. Misalnya Allah dawuh ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Itu bukan لمن يستغفر tapi لمن يشاء. Contoh masyhur kan kamu pernah dengar kan, ada orang nakal itu, mumisah itu ya kira-kira lonte atau apalah. Dia datang pulang, ketika melihat anjing ngeleti pasir, dia berpikir ini kehausan kayak saya. Kemudian dia turun ke sungai memberi minum anjing itu, kemudian Allah memaafkan dia karena itu. Pas itu di semua hadis riwayatnya dia tidak pernah istighfar. Telalah punya perilaku yang menjadikan dia diampun. Banyak nggak seperti itu? Banyak, makanya ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. من يشاء itu ya yang dikehendaki Allah. Bisa saja kalian ini sering istighfar tapi nggak dimaafkan Allah. Tapi delala punya satu perilaku yang cara Allah itu penting, kemudian dimaafkan. Kayak سحرة Fir'aun, itu dia tidak pernah istighfar, tukang sihir Fir'aun. Dia diampuni Allah, dikasih iman tuh gara-gara jadi wong Jogja. Wis ngono tok. Jadi pas mau duel, duel mau duel adu sihir. Iku dalah dekne mendingan ya. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Dadi gara-gara dekne didikan Jogja niku. Lah wong ape duel, mestinya tarung itu semakin cepat mengambil kesempatan kan semakin menang. Oh, ini sudah jelas tarung. Ngapunten, jenengan riyen napa? Lha iku Pangeran itu terus simpati, wong kok sopane ngono apa? Akhirnya Allah memberi iman gara-gara apa? إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. Monggo jenengan riyen. Lah Musa juga, Allah juga gak terima kalau nabinya kalah sopan. Sehingga Allah memerintahkan Musa adalah sopan. Mboten, jenengan mawon. Jadi lucu. Jadi Nabi Musa قال بل ألقوا. Jadi Nabi Musa enggak, jenengan riyen mawon. Jadi coba itu kan unik. Dia tidak ingin diampuni Allah, tapi adalah dia sebenarnya satu perilaku yang menjadikan Allah itu simpati, yaitu kesopanan dia dengan Nabi Musa. إما أن تلقي وإما أن نكون نحن. Nabi Musa juga bilang قال بل ألقوا, monggo jenengan riyen mawon. Akhirnya sakit, nggih nak ngoten. Makanya Fir'aun tuh mangkelnya bukan main. Ketika pertunjukan itu akhirnya kan سحرة Fir'aun kan kalah. Setelah kalah langsung iman. Maka kata Fir'aun, ini jelas Musa itu guru kamu. Cuma pura-pura saja kamu pro saya. Lah buktinya apa jare jare? Buktinya tadi monggo-monggonan gitu. Makanya Fir'aun bilang إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. Wah, itu mesti Musa itu gurumu. Padahal ya gak kenal sama sekali. Cuma gara-gara monggo-monggonan tadi itu akhirnya terus pikirannya Fir'aun, oh, mesti wis kenal suwi, mau gayane tok. Mergo gara-gara monggo-monggo, monggo jenengan riyen. Mboten, mboten, monggo jenengan. Jadi makanya sampean jangan putus asa. Makanya keliru sekali kalau kita bilang diampuni Allah nunggu istighfar. Enggak. Tentu istighfar penting, kita sepakat. Istighfar itu penting, kita sepakat. Tapi itu tidak satu cara-caranya Allah untuk orang bisa diampuni. Nabi misalnya ngendikan أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Ayo coba. Orang sering istighfar sama kafilul yatim, kira-kira surganya cepat mana? Cepat kafilul yatim meskipun nggak istighfar. Boleh istighfar terus tapi medit ra karuan. Tak jamin mlebu neraka. Alamatnya medit jelas ning neraka, aku roh. Wis jelas. Oh, البخيل قريب من النار, jelas alamatnya deket-deket situ lah. Paham ya? Wis jelas السخي قريب من الله, قريب من الناس, بعيد من النار. Nah, البخيل بعيد من الله, بعيد من الجنة, قريب من النار. Jadi wong medit itu ya deket-deket situ alamatnya, sudah jelas deket-deket neraka. أنا وكافل اليتيم كهاتين في. Berapa? Apa semua yang dimaafkan Allah Nabi nyebut syaratnya istighfar? Kebanyakan malah enggak. Orang alim misalnya. Makanya orang alim kalau jarang istighfar kamu enggak usah iri. Orang alim tuh mulang tok, itu langit bumi mintakan ampun. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard hattal khitan fil bahr. Orang alim itu otomatis dimintakan maaf oleh langit dan bumi sampai iwak ning laut. Mulane jeneng Gus Bak jangan istighfar. Aku sing istighfar akeh sembrono. Langit bumi no. Mulane kula nu jarang istighfar bukan karena saya sombong, memanfaatkan istighfar mereka, no. Dan saya yakin itu lebih mandi timbang istighfar saya. Mun man fis samawati nglebokno Jibril, Mikail, orang-orang keren, no, makhluk-makhluk no, keren. Saya baru cari hadis yang wa innal muta'allim sing ijek belajar tapi belum ketemu. Nanti kalau ketemu tak kasih tahu apa. Karena hadisnya yang saya baca masih wa innal alim apa? Orang alim, jadi agak agak ketat. Nah, nanti kalau sudah ketemu.